pesantren Nurul Anwar ana kitabe alhamdulillah cah kampung ora ana sing ngaji alhamdulillah tapi alhamdulillah kok nek wayahe posonan biasane rame ngaji wayahe poso biasane rame teng ngaji mriki tapi anggere bar posonan ora gelem ngaji alhamdulillah innalillahi wa inna ilaihi rajiun omaduk sibuk kabeh ge apa barang sing diameter cilik iki sing jenenge HP. Mila menika ibu-ibu rahimakumullah, tanamkan sifat tauhid dumateng kula lan panjenengan sami, dumateng sedaya keluarga. Tanamkan ahli jamaah, ahli kumpulan, ahli ngaos, ahli kebaikan, ahli ilmu. Mergo tiyang ingkang ahli ilmu padha karo tiyang alamate tiyang ingkang bejo. Amin Allahumma. Idza aradallahu khairan faza bil ilmi wal amali. Gusti Allah yang ngarepake sae utawa barokah apik yaiku nek wong tiyang mau gelem siji, gelem golek ilmu, namun kalih gelem ngamalke ilmu. Kaya ngeten iki jenengane wae kumpulan do mangkat. Iku alamat yang ingkang sae mergo golek ilmu. Amin Allahumma. Angger golek ilmu terus dilampahi ilmune. Amin Allahumma. Amin. Contoh jenengane wae sujud kita warai. Sujud iku sing disujudake pitung gon. Pitung anggota siji bathuk, nomor kalih telapak tangan kalih niki, nomor kalih dengkul iki kalih berarti 3 dengkul berarti 5 dengkul kanan dengan kiri kaping kalih kaping selajuki nggih menika nggih menika driji. Driji dipancatke nggo nisan kon sikil niku lho dipancatke nalika sujud. Sing disujudke iku pitung anggota. Iki menika bathuk, iki menika driji kalih, asta kalih niki, terus dengkul, terus bagian kaki, driji bagian kaki. Iki namine sujud. Kuliah anak-anak, kula lan panjenengan sami sujud dumateng Allah Subhanahu